iki wiwirane mulai awal. Jane Mbah No lek ditekoni manusia sak donya iki sing manusia sing pertama sapa jawabe Mbah No ya ngono kuwi mau. Sing lahir pertama lek lanang jenenge raja, lek wedok ya ratu kan ngono. Nggih. Raja ngono raja sapa, ratu ya ratu sapa ora urus. Nggih. Ya saiki cupriane sampean teko tentang corona ya dari bawasane Mbah No ya wis ngono kuwi mau. Saandene para pendengar sing ora meranani penggalihe Mbah No sik menungso luprah luprah le. Dadi ora lepas kedunungan salah karo luput. Iya Mbah, kau pengen tangkap corona ini orang mari-mari gitu ya Mbah? Loh. Jadi lek tekan yo aja ngene Mbah. Kudune jadi wong sing pinter-pinter kuwi. Lha lek bae kan pelajarane kan cuma nganu le. Ngetutne lakune ngalam karo ndelok kahanan. Lha lek sampean teko tentang corona, lek teko pemahamane bae. Corona kuwi kan teko fenomena alam ya, Le. Jadi ini lek alam ini manggane nganti dunia. Tapi wong pinter-pinter ki mau ora iso padha memahami tentang alam ki apa kan ngono kan yo. Nggih. Jane corona kan ini. Corona ki mau kena diarani suwung sejatine ngono tanpa hambidani tan kena kinaya ngapa. Nggih. Nyata nih tapi kan beri kepercayaan ya Mbah Noe percaya oleh corona ini enak kok nih. Tapi kenyataannya kan orang wujud tidak berbentuk manggani suwung tapi ono manggani suwung sejati ini ono lirik tanpa hambidani saiki sing nang Indonesia sing nang Cina sing nang Jepang iya nganti dunia kan kodo toh kodo ora beda toh makanya temungi tanpa hambidani terus tan keno kino yang apa jadi ora kena diperumpamakan oh corona corona itu abang oh corona itu hijau kan ngono kan boleh ora berbentuk ora wujud makanya tanpa hambidani tan keno kino yang apa jadi corona kuwi mau ora kena diperumpamakan dengan benda apapun. Mangkane teko fenomena alam. Jadine alam iki kan nenek perdine ya, Le. Nggih. Alam iki aning anane aku langgeng ane ya. Terus ele lakumu lakuku kabeh kuwi alam lho ya. Terus ane aku manunggalmu. Jadi dak bisa wiji aku karo aku kowe ngono lho. Lho eme manunggal manunggalku Allah wujud urip. Tapi kabeh ora padha ngerti krana ora krasa lakune lakuku ngono lho. Mangkane jane kan ngene lho. Dadi ne sak lumahe bumi sak urepeng langit kuwi mau kabeh ingsun kang nguripi.
tapi menungso ora padha mahami, ora rasa rumangsa krasa sejatine urip ki mau enek sing uripi. Sing uripi sapa ya tembung alam iki mang. Mangkane kan ngene, kene apa alam corona iki ora padha ndang bali. Yo ora iso to lek kene ora kena diprediksi. Ya saenehe kan saandene nek wong pinter dari penelitiane para pinter lek nganti iso ngarani corona gampange tahun 2001 bulan iki tanggal iki corona iso reda utawa bali weh kuwi kepinteren kira-kira mbah tok arepe melok lah tapi kepercayaane mbah no lek mbah Alang wis ngomong aku sumben bali ngono bali krone iki wis enek menen-menene yang ismaya jati ya isbodronaya ya kena diarani sabdo palon ya binggong aku jangkep 500 tahun aku bali Jawa tapi aku nagih janji mangkane tibone tahun 2020 tahun kembar mangkane 2020 kuwi ora kena didoli pinter lek 2020 berarti tahun Jawa kembar. Krono apa? Aksara Jawa ki renane enek 20. Ana caraka Sotosowolo Padhajayana Moga Bathama. Ki werdine enek le. Lelek neng pedalangan. Lek ngartek nih Bono coroko kimo ono utusan podo pasulayan podo saktine podo baline kan kimo jadi CJ-CJ penemu mau CJ karpe tapi artine podo lelek mbah no Bono coroko mau memang diarani kitab ada makna iki ya ana caraka kuwi. Dadine kitabe sing wis tak sebarne nganti wis nang ngendi-ngendi. Mungkin dulur-dulur sing wis padha nyekel kitabe bae kitab ada makna tuntunane tutur tinular kuwi penemuane Mbah Saena nalika Mbah Saena perjalanan menyatukan alam dan penciptanya akhirnya iso nemoke kitabe tuntunane nganti nang sahadate Jawa asli. Ya, sering kan sering tak onekke ya lek nang dadine bukan sahadat ya kono tak tulis kesaksian. Laun ini kesaksian ini sun miwiti sahadat panetep panoto aguman. Jawabane nang rogo kang jumeneng rohilapi jawabane nang rogo sukmo kang ana telengingati jawabane nang urip wewayangane roh mukamat jawabane nang lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah wujud ya aku kowe iki. Mangkane Allah wujud iki kenggenan kuwasa ya le. Tapi dikuasani karo sing maha kuwasa. Mangkane Mbah No sering ditanya orang pinter-pinter sing nguasani jagat saisine sering tak lontarne. Dari penelitiane Mbah No sing nguasani jagat saisine tak lain dan tak bukan Adam dan hawa. Mangkane sing diarani jagat indi isine ndi? Dadine kabeh padha iso mahami ya, Lek. Sing diarani jagat ki mau, sing diarani jagat ya Surya, Candra, Kartika, Iwando, Bantala, Jahana, Samudra, Marta. Kuwi jagat. Nah, mangkane jagat ki secara tidak langsung nyoto kena didelok ngangge paningal kasar ya.
contohnya bulane kae, srengenge kae, lintange kae, mendunge kae, genine kae, bumine iki ya iki ya. Ini enek kaitane karo corona le. Mangane fenomena alam. Corona iki sing ngamuk ora gur angine tok. Mangane kedadeane manungsa dari penelitiane mbakmu, mbakno teko unsur papat. Bumi, geni, banyu, angin. Lah, enek sing wong padha kepinteren. Dadine omonge alam ora bersahabat. Dadine bukan alame sing ora bersahabat. Jadi manusianya harus bersahabat sama alam. Lah, mangane manungsa ora padha bersahabat sama alam, ora gelem nyinta kasih karo mbah alam, ya iki diarani alami ngamuk. Saiki genine gunung padha mledhos, bumine padha jungkruk, lah terus banyune padha muncrat-muncrat nyereti omah-omah. Lah terus angine ya lakune corona ning mau. Ya lek kira-kira corona iki wujud gremeng-gremeng no segel bedil-bedil ya kira-kira ditimbak ya lek. Ya mangkane mbahno kan nate ditakon. Ya kapan mbah corona ndang Bali? Jawabe mbahno 4 tahun. Corona gelem Bali tapi lek wis mari nagih janji. Tapi Bali corona lek wis enek udan angin gedhe aku Bali. Karo lek wis cukup lek nagih janji lho. Iki sik nagih janji kok. Makane corona iki lek teko prediksine bae kena diarani sekti tanpa aji ya. Jam sakti banget corona iki. Ngluruke tanpa bola. Lah kan menang to? Gak tau kalah corona iki. Menange tanpa ngasorake. Ya mangane dulur-dulur padha disemprot banyu barangnya karepe kan ya ngindari tentang kuwi. Ya nanging ini ya le dadine aku kowe ya dadi anake negara. Lek iso ya aja mbangkang karo negara. Manut aturane negara krana apa? Negara kuwi mau sing nata. Mangane mbakno sering cerita. Dikaitne karo dadine presiden ya le. Mulai zaman Soekarno. Dadine sing dadi presiden sing iso nata negara kuwi mau lek teko prediksine Mbah Saeno sing dijikuk teko jeneng sing akhirane enek. Oh, ngono lho le. Ayo saiki padha diwiwir mulai Soekarno. Ayo bar Soekarno sapa? Soeharto. Soeharto, bar Soeharto. Ayo sapa? Kan kuwi aksarane terakhir iki kan yo gagal yo. Terus Megawati. Gustur, Gustur, Gustur gagal. Megawati. Gagal. Terus Susilo, Bambang Yudho Yono. Malah Bindo. Lah saiki diterusne karo Joko Widodo. Nah, makane pipiran fenomena alam bae kan ngono kuwi lho. Iki kenyataan enggak? Nggih. Nah, makane kenyataan. Lah lek sampean sandene dikomen iki sing ngomong sapa ya jawaban terus terang lho. Iki Mbah Saeno, ini kata Mbah Saeno kan ngono. Dadi ne apa bedane ya lek karo penemuan dari sedulur-sedulur dhewe sing kanthi umum mau kan enek kata Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi lan liyane. Jane yo padha. Jadi prinsipe penemuan Mbah Saeno ya ngene iki. Iki gak kena diganggu gugat lek. Ya suara sapa sing ngrungokne suarane Mbah No.
Lek sajake mrengkeleng atine lek ora trimo, ya rene engko tak omongi. Dadine aja gur komeng liwat HP. Wis jelas Mbah No kuwi duwe yayasan. Nangkane yayasane Mbah No yayasan pesantian Jawa Dipa Tutur Tinular. Manggene nang desa Kedung Gebang RW 02 RT 02 RW 33 Kecamatan Tegal Trimo Kabupaten Banyuwangi. Yo simbule jelas letaknya di timur pasar Kedung Gebang ada benere. Loh ini le yo dadine Mbah No ngedekne yayasan iki bukan yayasan sing abal-abal yo. Nganti tak telusuri Mbah No nganti minta izin sampai di Menkumham. Dadine resmi dirangkul negara. Lah tujuane Mbah No ngedekne tuntunan Jawa iki yo piye to? Maksude apa to? Dinggih nata menungsa le, lek wis Jawa ben padha meneh. Lah lek wis padha meneh, tak kira ora enek tukaran. Ora enek saling menyalahkan. Jane ngene ya le. Isine ngalam donya kuwi mau eneke antarane ku karo mu. Ya. Ya contohnya itu kan berantarane karepku apa karepmu. Manggane ku iki Allah. Manggane sing diarani ku Allah ya aku ya Allah, aku sejatine nang Allah. Manggane jane asline menungso iki padha gagal lek golek Gusti Allah e. Krana apa? Ora padha gelem laku lan ora padha gelem ngaji rasa ya le. Jane ngene. Lek tuntunan Jawa ini mbae saandene titik kok kitabe ya ada makna tuntunane tutur tinular sahadate ya wis jelas lah cara trap-trapane sehari-hari ini sing diarani sembahyang iki piye sing diarani tapa iki piye lho lek jamane kuno makuno jaman kerajaan malih ora enek tembung diarani sholat ya sholat kan ya nyarani kiai to dan isi tembungnya ya sembahyang ya le sembahyang ki lungguh terus tangane ki ngene iki diarani sembahyang maksudnya nyembah karo yang maha tunggal sing diarani tunggal ki ya nyawiji manggane nek urip ki enek sing uripi manggane ngarep men tak omongne sing uripi Adam karo Hawa manggane sekabeh urip nang alam donya ki mau ya kuwi mau sing uripi sing mlebu karo metu ki mau jelas sing mlebu mau jenenge Adam tu kata suwung sing metu ki mau Hawa ki kata ana ana tapi ora wujud ya le sing tak omongne jagat ki mau Surya Candra ki mau lah isine ya ki mau menungso kewan tetuan ki mau isine mangane sak lumahe bumi kurping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun diarani umat Islam dadine aja nganti salah kaprah ya le Islam sing diomongne Mbah Saena ki mau jadi ini ya menungso sa'alam dunya sing dilahir nebi mau dari prediksi Mbak No orang salah dari sing dilahir ini salah karepe kongkon bener lah nalika lahir ini wis kena diarani Islam tembung Islam iki umat Islam umat iki sipate Islam iki wujute contone umat iki mau urip ya mati Islam iki dadi isine alam dadine isine alam donya iki mau duwe umat sipate urip karo mati makane umat iki sipate Islam wujute
lah nganti saiki digawe Islam agama. Ya ini kan ngono. Ya mangkane kaya anak putuku kabeh sing padha ngrungokne suarane mbae, mbae iki lek ditekoni yo iso muni. Lah ngene iki spontanitas. Sampan tekak tentang corona iki lek tak terusne nganti dawa kan ngono. Jadi ini orang karangan, jadi siapapun yang ingin bertanya Mbak Saino, datanglah di Yayasan Pesantian Jawa Dipa, spontanitas aku jawab. Jadi ini orang karangan, Lih. Iya. Lalu kok karangan, Mbak No gerabal-abal. Raurane Mbak No, ini kok kuminter-pinter orang ya, Lih. Iya. Wis paribasane sundulo langit coro sekolahe, lek ngene Mbah No tentang tekon tataran Jawa ra orane Mbah Saino tidak bisa menjawab. Krono apa le? Cara Mbah No iki sekolah menyatukan alam dan penciptanya iki saandene golek ibanmu ora gur nemokne bulune ya le. Nganti nemok ora nemokne gur hilire. Temu hilire tak turut nganti temokne nang bulune. Golek umbrakno ibarate goleki tuke banyu. Lah saiki goleki punjere kekayon ya mulai wit pancarang godhong pentil lan liyane gak tak turut. Terus akhire mentoke nang punjere. Dadine saiki tentang ajaran Jawa, mbahno iso nemokne sumbere karo punjere. Mangkane lek nemokne sumber karo punjere ora kedawan. Sumbere ya gur siji, punjere ya gur siji. Lah siji mau dadine loro. Wis digandengne enek awan enek bengi, enek lanang enek wedok, enek bunga enek susah. Kuwi anane gur antarane sumber karo punjer kan ngono. Mangkane ayo saiki apa sing perlu ditekokke? Dadi ini ora burjari le. Kata-kata Mbah No bisa dipertanggungjawabkan tentang fenomena alam. Ya nganu ya le, mugoe dari donga. Oh nganu le, iki tentang donga. Donga iki asline ora enek sing mandi le. Contone Mbah mau Pak Kiai, kaji, abah sing omongi dukun koyok Mbah Saino barang itu nganu renek le sing mandi. Wes lah iya to. Lah lek kira-kira enek donga mandi ora enek le kira-kira wong melarat. Yo enek wong loro contone. Enek wong loro digolekne sesepuh pini sepuh dukun jaluk waras. Didongani karepe engko waras ngono yo. Jadi ini sing mandi iki mau dongone dhewe. Nggih. Jadi ini lek dongone dhewe mandi, lek ngono bejo ciloko bunga susah iki ora oleh nyalahne kandhane. Nggih, Pak. Kuwi dari kepercayaan, dadi ini wong iki kudu percaya karo ngunduh wae pakarti sing diarani hukum karma. Ora enek ceritane wong nandur dele tukul jagung. Ngono bin ajaib inggo ya. Nggih. Dadine ya sepurane sing akeh Mbah No wis ngene iki jrogol-jrogol ngene iki suarane ora iso halus. Ndere wong turune wong Surabaya. Nggih. Apalagi Mbah No sebagai turun dari darah merah ya. Ya saat ini orang yang pemberani dengan siapapun, tapi dengan dasar benar. Mangkane Mbah No nganti ngedekne Yayasan Pesantian Jawa Dwipa Tutur Tinular. Mangkane lek dino Senin Paing wis kesepakatan dulur-dulur putra wayah padha ngumpul takjak belajar ngaji rasa. Lek ngaji ning nang rasa kuwi iso ngerti, akhire iso ngenggeni rasa rumangsa, krasa ngrumangsani.
Wilek ngajine nang rasa. Lah tapi lek ngajine nang buku le, wong pinter. Ayam iki bab iki munine ngene kan ngono. Lah kenyataane sing padha rene tak tekoni kandhek tengah ing dalan. Omonge jarene buku. No. Lelek mbano lek ditakoni tak buktekne. Jadi ini temune aku ngene iki perjalanan aku liwat dalan iki sak mene dina lakune ngene kan ngono ya Le. Iya. Lah iki tentang babakan mati karo urip ya Le. Iki padha anu lho sing padha mireng niki lek nganti suarane mbahno iki mesti salah ya salahno lho ya. Iya. Mangkane enek unen-unene mati antarane urip. Lelek mati terus terang tuntunane Arab, ya Le. Yeah. Bukan Islam lo ya. Yeah. Tuntunane Arab. Contoh nih, besok lek mati aku masuk swarga, kuwi kasih nyatane ngoten. Nggih. Yeah. Lek tuntunane urip, tuntunane Jawa Bali. Lah besok lamun teko titi wanci, aku bali nang zaman kelandengan. Kan ngono ya. Berhubung kabeh ini berbentuk alah wujud. Wis mesti ninggal. Tembunge iki ninggal. Nggih. Elek wong Jawa ya ninggal raga matine rasa. Lah uripe langgeng tan kenani uwah kan ngono. Nggih. Mangane wong kudu percaya lek enek sawenehe wong sing wis padha bali nganti nemoni asline kuwi kan roh ya Le. Roh iki tembung roh alus banget. Mangkane tidak bisa ditatap dengan badan kasar. Tapi lek jawil ya iso mlimpang sing dijawil kan. Mangkane roh. Jane kan ini Le, mangkane Mbah No tatanane iki mau sing penting tujuane urip lek kangge tuntunan Jawa iso balik nang jaman kelangan. Kuwi tujuane ya. Iya. Terus saiki sing padha iso balik lan ora lek nganti ora iso padha balik nang jaman langgeng utawa balik nang sangkan parane dumadi ora oleh nyalahne kancane. Tul betae apa? Lek kepengin balik nang jaman langgeng ya kudu roh dalane langgeng. Ya saiki tekono dalane langgeng. Dalane langgeng iki pripun Mbah ngono? Dalane pripun Mbah? Nggih. Ya dalane langgeng iki mau. Dalane langgeng ini ya Le. Nggih, pripun Mbah? Mangkane lek kepercayaane Mbah No sing nguasani jagat sak isine diarani Sang Yang Tunggal ya. Pekara diarani Gusti Allah Sang Yang Widi Allah. Monggo, kuwi kan gur jeneng. Nggih. Lek Mbah No kan menemukan jenenge Sang Yang Tunggal. Dadi lek ngono wong sak alam donya iki tunggal. Makanya lek enek sawene. Kene nanti ngri miwir tentang enek agama ya, Le. Nggih, Mbah. Enek agama sak lumahe bumi sak kureping langit, Mbah No ora ngarani siji-sijine agama. Ya. Kuwi kuwi apik asline apik. Nggih, ya. Nggih. Kitabe apik. Tapi lek enek sawene agama apa ae, lek sik nyalahne liyan utawa bedane liyan lek ngono gagal lek goleki Gusti Allah. Nggih, Pak. Yo, wilek ora trima rene aku. Engko tak omongi. Lah mangkane sing diarani Sang Yang Tunggal iku ora bedake. Jane ngene ya, Le, manungsa sing dilairi nang donya iki lek iso padha miwir kinodrat antaraning kodrat ya. Nggih, Mbah. Kinodrat sing diarani dununge nang alam, kodrat iki nang alam wujud iki. Mangkane nang kodho alame menungso sing mulai dilairne nang donya iki mau lair cenger ora lepas mesem karo guyu lek ngono ora lepas antaraning bungah karo susah.
kuwi sing diarani kinograt. Kuwi bayi lahir senger lek ra ngandel nek ana Mbah Dukun apa terus tangane gegem ya le. Nggih. Tangane gegem sing kiwa ki nggawa kesalahan. Terus sing tengen ki nggawa kebenaran. Dadine nalika bayi lahir cengeng kuwi kurung dhe salah ro bener. Lah mulai tangane gebyar, lah kuwi kok duwe salah ro bener. Contone ngusil-ngusil golek mimike boleh ra bener ya bengok-bengok kuwi wis salah. Kuwi kinodrate ngono kuwi mau. Lah enek takaitne karo eneke corona iki mau sing diarani suwung sejati ngono tanpa bedani tangkena kina ya ngopo. Jane lakune mlebu metu iki ta. Mangane mlebune Adam metune Hawa, mangane suwung sejatine ngono. Kami enek wong sawene wong sing pinter. Adam Hawa iki mangan dibentuk. Ibu Adam lanang karo wedok ya. Ya kuwi lek teko pahame Mbahno bener, tapi munggu emak Mbahno urung bener. Kok ngadam isu wong ana kok e. Lah lek ngono ora padha percaya enek unen-unen ora lanang ora wadon ya le. Iya. Jane ora lanang ora wadon ya Adam karo wong mang. Tapi lek tak rocehne gawa banget le. Kira-kira sewengi ora nutup ngono ya. Nggih. Tapi ora apa-apa. Dae kangge islaming donya iki kan Adam karo Hawa iki Adam nyipta lanang, Hawa nyipta wedok. Lah lanang karo wedok melanange ya 20, wedoke 20 kangge islaming donya kan ngono to jane. Mangane sadurunge enek manungsa sing dilairne liwat rahim, mulai zaman Adam dan Hawa belum ada salah dan benar. Sing iso ngarani salah bener, swarga neraka, bunga susan kan wis Allah sing wis wujud le. Mangane nganti tak wiwir saitik ya, anane lanang karo wedok carme kakung antarane putri nganti iso mujune dakno tanpa bareng tumurune Mahkota Rama ora akan terjadi le. Mangane tembung Mahkota Rama iki nang wayangan kang diarani Wahyu. Lah Wahyu kuwi mau kebanyakan tumurune lek ora nang raja ya nang ratu. Lek ora nang lanang ya ora nang wedok. Mangane Mahkota Rama MHA wedine kudu mahami ya. Manunggale ane Adam hane Hawa. Kutha kuwacaning sun tene tunggal sawiji serta lahir wujud raga lan sukma dadi Allah wujute. Mangkane nalika carme kakung putri jangka waktune sampe 4 bulan tembunge dad. Tembung dadi ngono lho le. Barga terus sifat kenggenan isi papat mangkane sering tak rojene alwama amara supiah lan mutmainah alwama amara roga ipe ibu mujudne roga supiah mutmainah roga ipe bapak mujudne sukmo mangkane dat terus sifat lah kenggenan isi papat sik dati teko ibu mangkane dati bumi geni banyu angin mangkane nganti dadi sedulur papat. Ya terus sedulur papat iki malah ora diopeni kanthi becik dadi nafsu kan ngono to le. Mangkane dat sifat apengal. Apengal iki kekuatan. Jangkep 6 bulan pasti enek obah duwe kekuatan. Sing tujuane nalika aku kowe asline nalika sik nang alam kandungan ku mau le. Wis kenek diarani manunggaling kawula Gusti. Tapi lek mung duwe wong pinter-pinter wis bleger ngene sik kepengin manunggaling kawula Gusti iki kan wong pinter to le. Tapi lek sing padha ngerti nalika nang alam kandungan iki wis manunggaling kawula Gusti, oleh wis kedungen adat cipat apengal asma. Urung ding le asmane. Nah, terus
enek menene-menene topo udo sinjang rambut suwene sangang ulang 10 dino. Jadi ini bayi cuman golei kekuatan sing isine topo udo sinjang rambut sangang ulang 10 dino karepe buka lawang sunyo luri. Janggepuin di kekuatan buka saat lawang sunyo luri lahir blor cengel di asma ne asmo di jeneng ne kan no. Ini bibirane mulai awal jane mbah no lek ditekoni manusia sandunya ini sing manusia sing pertama sopo jawabe mbah no yang menunggu mau sing lahir pertama lek lanang jenenge raja lek wedok ya ratu kan no. Nggih. Raja ing raja sapa, ratu ya ratu sapa ora urus. Nggih. Ya saiki cupriane sampean teko tentang corona. Ya dari bawasane Mbah No ya wis ngono kuwi mau. Saandene para pendengar sing ora meranani penggalihe Mbah No sik menungso luprah ile. Dadi ora lepas kedunungan salah karo luput. Yeah.